Lagi iso tuku motor. Sombonge wis pol. Pemene iso tuku HP. Wong kok ning dunya kok ya ana wong kaya ngono. Kowe iki ngopo lek gemereneng dhewe? Tak delok ket mawak gendemumung. Urung ngopi po? Alah mbuh. Golekmu malah neng ndi kae? Neng mburi malah gur ngopo ora gelem gawe kopi. Lah ngopo gemereneng? Lah kae si cendol tuku motor. Tak loki malah muring-muring ra jelas. Kok yo ora mangkel. Cendol dul kono kae. Sing bojone ayo kuwi. Lah iya, cendol ngendi meneh? Lho. Ampun iki tepan. Atasane wong tukang ngarep lho, Lek. Lah iya, iki aku mau lewat. Tak loki. Malah nesu-nesu. Bojone ayu. Satuku motor. Lah mbok loki piye kok nesu-nesu ki? Aku kele ngeloki yo halus lho. Halah. Iso tuku motor tumpaki bojone ra entuk. Lah kok malah nesu-nesu ra genah, ra jelas. Malah ditungi dit atusan karo ketan aku. Sik. Tuku motor tumpaki bojone ra oleh. Lah jelas ra oleh to, Lek. Wong bojone mbok tumpaki kok. Piye to, Lek? Oh, ngono to. Lah sing bener piye? Ya pikiran dhewe, Lek. Oh, wong ra jelas.